iki? Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Cemadhong dawuh. Wa ingkang putra ing Jakar Mundur Antarja Cemadhong dawuh. Prabu ingkang putra ing Garbaruji Setyaki Cemadhong dawuh. Pakde, eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawe sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Antarja wonten timbalanmu, Gatotkaca wonten timbalan. Antasena dawuhmu apa, Pakde? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ing Datlaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan parandene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datlaya. Dri, mila ingkang saking mriku kula Cemadhong dawuh. Jroning perembugan Datlaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darmakusuma. Durung ngampung babak anglayani jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa boyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kalawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kalawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone boyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Gustiaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purbawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Kena kowe milara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang mriku boten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkat nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu. Nadyan ing putra Jakar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kok dengaren aku arep lunga tok candhet, Pak. Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa.
kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulasa. Sithik akeh Berkudara tau tate nampa pangudange Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku yo rasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ngrasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh iya, dadi aku iki ora melu Pakde Ndarawati ning ngestoke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestoke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae ponokawan. Kaya abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikala karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nang apa-apa iki tumandha ning Bagong kowe sing tak ajar. Iya wis. Kena aku mulai omong Bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo Bapak. Mongko niate Bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira Bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah Bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo Bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbok aku pokoke iki. Aku nek lapor Bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang sama-sama sulit. Nek ora tak omongke Bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna. Tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngoten niku. Niku kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah menah. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethake. Rumangsaku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali.
Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri ya to menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutonge tulintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundunge mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Semok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti ki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe, ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul? Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, paman Sencaki. Anu nggih. Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Semok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po. Ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan dikawur pripun?
Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngundang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci, ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Dara warga dara ngendikan ngono. Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika Mang Jotosi. Gosek. Nek aku njotosi majelis niki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis iki. kowe iki ora edan to. Lho. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriku diantel cengel kula dis. Kula niku kok ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan kuwi ngono. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan nika wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. War seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan semua aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe didaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki Yo. metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. Kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong didaya. Mbah! Slamodar. Oh ya lali ya. Lali tak bisa lali. Yo guys. Wis. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjel ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Nami kowe diantem majelis niki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndas wae jeblas ki lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa ning? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wis wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Bareng dangak untune entek. Wis wah.
waduh edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso Carane ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek kejeglok. Ayo teratapane. Nderantosin iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan nih. Oh ya ming peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok bareng iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning ndron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Yong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Moah, rapik. Jedelah. Ya, mabur. Medhun meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Enak tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarta Jamrata ing bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Wis diajar karo Setyaki. Isin pegogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Kowe arep ngopo? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelupke sisan ora? Ndase dindelupke sisan ora? Dindelupke ora? Ayo kowe tak takoni ndelupke ya. Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelupke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene. Jeng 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 jeng.
medeni iso ambles bumi iso mabur kok ora kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan nuwun sewu nggih Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken Suramrata Jamrata manyen padha-padha iki cah gleleng duk deng sama radeng duk bis sama kubis ayo sencaki mundur sapa iki satria nganggo rompi bar nyanyi dangdut kowe Gatot Kaca ora basa sampean mung arep belani Kresna ta tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati iya atau tidak hah mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampeyan mungsuhe Bagong. Ayo sampeyan ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngecewe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asemi ra wedi. Langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatot Kaca. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira kaca iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun karo kaca. Ora bakal tak pene macak. Tinimbangane kowe urip. Bagong tak pancatku ndak tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Ya Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatot Kaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketake sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsa hontor iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatot Kaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambah dirgantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Nantor ja, kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing kucel? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan jasmu. Ya salahe ra omong-omong.
Mau ora ya ngomong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane ku, tak jajale Kakang Antarja karo Antasena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jrik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budane Karangkadempel. Lah Siwa Ndrawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndrawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndrawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana mulai senane bapak. Lho kok senene bapak mergane Kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi ning mburimu ngetute laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa tumbak Kurwelang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada Lagi mingkup. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Iya, kono gawane ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karangkadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Ndara Tasena. Iya sing ati-ati aja kaya bocah Arjuna. Kula wonten paring adhaw. Saka pangrasanipun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung tunggul naga. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Kok ora Bu. Sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Kowe tak kanthi nang kene iki mung bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis mara gage wangsulan. Inggih.
Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango karang kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentreming Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adhawu. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu. Mastunama Sidam. Skaring bawana langgeng Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudaya pak pong but bolong kali cedhe sapa sing gawe. Pramidi Mila kayiwangan kalaos benter. Sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara. Ingkang suwan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Dalah menika kadidene Kresna. Menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok Kresna sowan ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Rada. Mugi kasekecakno anggen jengan ndika lenggah. Lho nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak pranta kita. Nggih, Pulun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mangabekti kula kunjuk. Iya. Kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripit ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndongak angka kalih Pulun. Kala-kala menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kawontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan nglawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kyai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban umumen Kakang Semar Nedyaambirat. Pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka III negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nawi nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wong niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun. Oh, Mastunama Sidam skaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dedah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhak. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Pukulun? Iya. Nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang mekaten paring ana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk paling saking paduka Hyang Adi Pukulun.
kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Ki Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya, suruh titing ati-ati Durga. Kula pandika ngadhawuh Pukulun. Nderek Kresna wayah bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula ngesnaken dawuh Pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu lho, Di. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan. Menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejekaken, menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis. Kakang Mlodul, kula sampun mangertos. Namung semanten kula mboten badhe andha keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jer Kresna menika titising Wisnu. Kula samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh wong pakarti. Alah, nggih. Kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenanipun lampan wonten Karang Kadempel. Oh nggih monggo Di kula dherekaken. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Nyata Sang Hyang Jagat Giri Prating ngawus ngideni kawan karsanipun Kakang pareng paduka. Kula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhakaken gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupi yen direluse jerupane grigit tunggal rasane. Dadi karsanipun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng paduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud Nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud Satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ngene bakal giri godha katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderekke mawon. Dadine Siadi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri godha piye carane ya. Ayo Kakang Landala. Ibu Bedari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh. Kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Panas making kleng-kleng balungan tanda. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk paling Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semana Nata Ndrawati sowan kepengin nggiri godha marang ancas gayuhaning Semar. Mula wektu dina iki pasang yugya katuju ing Enuk. Dene aku entuk palilah melu nggiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh inggih ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala mincang menapa angin sing mobol trolintang tumela mangkat dina iki ya Jaramaya kanthi lan Wadya Bala sakake. Lho niki. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati. Apa bendara kula Den? Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tumpu. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tumpu. Tiba padha-padha dipol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kala Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada.
Apa wis sira tampa Kyai Semar? Ah, sampun. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngambil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta. Ndara ngestakaken dawuh. Yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta. Kakek Semar aku sing prapta kek. Kyai Nayantaka aku sing prapta Kyai Semar. Kyai Semar aku sing prapta. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Loro garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Ming minger. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine ana kowe. Apa, Gong? Titine ana. Nana wis ora pandang bulu. Pokoknya ada bulunya enggak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Malah kepasang Yogyakarta jeng numerga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan. Kaya nganggo diseseke sik, Tru. Kaya nyuwun tong-tong enceng tung cetok. Ayo men. Karang ya rasa dadak sesek-sesek to wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Ndara Gatotkaca iki jebulna paling dhuwur dhewe ya ring 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena iki 128. Ndara Antarja iki 171 nggih. 171 ngeclek cengelmu iso. Kok 171 tenan cendhek banget. Ning yo sing praitno ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lair tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Tak ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kejule ngangake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak
Kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, monggo mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Ucap kadita nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng Karaka Dempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Lah tenang kok, Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukaca. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki makler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawon rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun. Ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih. Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Ora bakal lak gawe nglawat. Aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Mas aku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing kakang mulasana Kakang Garukaca. Aduh. Adhiku Garukaca piye? Ora apa-apa, Kang. Ngono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Modar aku kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Sulpan to, Mas? Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni barang e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahing. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Rados pirang dina ya kowe? Kok kapokmu ora kowe. Wah, bakong ngawur. Njaluk Joko mantra bapak ora? Manut kok. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Ndarantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndarantasena. Yo, Dewangi yo. Anane aku ora gelem males. Mergo jane aku ngerti. Lek aja kebangetan kaya ngono to, Lek. Mbok sampean ki mikir, sampean ki menggali. Sampean metung. Kakekne Semar iki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati, ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih? Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu, Lek. Antasena. Malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngono iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggih.
Koko Prabu Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karangkadem. Radal. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karangkadem ya. Ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Petro apa? Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus Ana buta gedhe banget, Pak. buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werka. Jenenge Jajal Werka. Bapak wis tau jajal urung? Kowe jeneng kok jojal-jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Werka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Semar. Durung tau tepung lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku mung derajate ngaceplik kok. Sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karangkadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njaga negara Ngamarta. Yen aku rung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar, mongko Pandhawa bakal nampa pacuban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacuban niku kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika
ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mangpresani. Nata Ndarawati kali Senjata Cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek Senjata Cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata Cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kang Semar aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, Senjata Cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Men ditambahi Senjata Cakra iki piye? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet sungsari Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinaing Senjata Cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter adasmu. Kudu kepiye meneh? Bedari Durga singkire. Tak singkirke Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih. Paripurna Ndara. Mesakake. Le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Ya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggih raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Nek wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten, Ndara.